mikir kumatur kurang ajar percuma. Astagfirullah. Begawan. Gawe mireng wong tua. Ya Allah. Percuma sih nanti Ya keturunan udah. Rama. Ya wis pinter lu wis. Iya bener. Tangenok. Ning sapa soniti wis percuma senajan sampean sumpah sun masih tetap kelingan ning waktu lagi barengan waktu pengen sampeyan lelarak kula padahal kula ku bakti nurut perintah yang laki Sampean ku meneng bae. Aduh sing panggonan tekaning kene malah belani malah sampean aku meneng bae. Belani. Astagfirullahaladzim. Wis Calon aja. Gara-gara sira calo ora kinggang sesengkang karo anak isun nanging dumadi sampai hubungan ora dikenal. aja ke pegawan aja eling sadar sampean besok tua lara gering arep karo sapa arep karo anakku ader anak akeh beli Bapak Dewana Cidurudiana sing mirengaken Percuma anaka raupi kecomberan perwira tertinggi prajurit sekungna hamba rakyat ing wahanten sembah sukem marang isun kang dadi raja sing dadian ya tua-tua kok dosok ini wong enak tani nak sampean ku aja egois kakak aja urip ku aja enake dhewe sampean ku wis tua kah anak mungunge siji-siji nih bocah ki demen wong lanang sampai kawin colong-colongan krungu sampai bocah meteng sampai nangger beli setuju sing awit kula demen wong lanang sampai beli setuju selalu nglarang kula pengen demen malah susah sampean larang Bapak Edui kula menurut kang di sampeanku tapi anak sampean tak beli nurut sampai bocah wis meteng kawin beli weru sing sampean
aja nutugi bae dosa kang wis tua sampeanku. Kian gedidekane sira kene kecana Sedih gawa-gawa pula sampean. gara-gara pergaulan bebas kerayu kebujuk barang Sarip Hidayat ya. Masih tunggal cucu kuno sejati deh. Rama, ampuran yang segala dosanya kamu nganten. Tapi neng lebakian dirinya kamu nganten bakal bangkang ning segala apa sing dari ucapannya Kanjeng Rama. Rongo. Wah. Ning sapa sonitip Terus sing aran wong anak-anak di Begawan. Anak soten mau lagi cilik. Bakate wis duwe keluarga, bakate wis duwe laki, dudu urusane sampean anggap bahasa anak. Kapan isu rasa ngawinaken? Kau nganten kapan? Lamun kawruaning sampean beli mungkin resto niki ki bocah ki kawine ki nyusuk ki. Yakin calone ki. Bahkan kita wong loro wis manjing ajarane Gusti Sesarip agama Islam kita ki. Iya betul. Ya. Ayo nyanyem karo kencana wulung segrup. Oh, segrup luar panti ali mendi. sareng mantune Bapak Misna sing ana ning Belanda dhewek kaya denok bonde denok Mas Gatot. Mama Ulis gede. Ayo segrup karo nyanyem. Mulane sampean ki wis kepegil kedewekan sampean. Wis melu grupe kula bae Iya sampean selaka bature wis bature sampean selaka kabeh. Oh, arep urip dhewe kan. Wis Ras. melu rombongane kula bae sampean tinggalaken agamane sampean. Rama, Kurang ajar sira ki ya. deng waktu kian gantungan sepira dhuwure. Iya, no. Pendemen sepira jerone diri nek kamu nganten ora bakal nurut. Arep Apa menti sing senok, dadi ucapane Kanjeng Rama? Ning waktu lan saat iki kamu nganten bakal nyusul Kakang Sarip Ya, Hidayat Kurang ajar sira. Lah. Mangka-mangka bocah lagi gawa wetengan. Lamun beli ditiburi ning dirine nyanyem. Wah, aja tekudak lo kayu kamu nganten mah. Liwen maning sirane. Arep niburi nyanyem. Ya pantas segrup karo nyanyem. Iya enggak grup-grupan sampean mak dewekan. Rongokaken daripada kita mengintil-ngintil sampean. Song wis tua, keras kepala, angel diwarin kita gak pada kakang pengen laki. Ya betara. Anu masih demen ning walang Ya sungsang. masih lah tekangkin kita medemen bae nih kang walang sungsang yang durung kelakon. Wong Cirebon suki kemat ya. Kemat-kemat apane nih nganu kita demen dewek. Anak cucune sumbang keranjang suki kemat. Endah. Sedulur-dulur isun demen kabeh anak cucune sumbang keranjang. Rencana bulung arepan nyusul Kang Mas Walang Sungsang anak sampean nyusul lanangane. Selamat tinggal Kang. Selamat tinggal dewekan. Titip ning siapa ya? Titip Mimi Sinden bae. Mi, titip kakangnya kita. Wis aja titipaken maning. Belas kangen sedulur wadon mah. Beli tegel mambung kanane ora ya wong langka maning. Tapi yang kayak konon kita Kang perawan tua Kang. Kenang dibloli ibain nih sampean. Nah, kamu nganten. Ente nana ibu bibi sayang. Saliraning sunar pengintil-intil saliramu. Los beli di rombongan sampean. Kita bantu rombongan. Weh batur. Biadab ya. Oh dingin, pengendangannya, wis ngeledak ning kita. Masa kita ditabune cingblonder cingblong? Jalakan yang kana mah, duh. Anak gak seri wadon mah cingpong pak. Duh, aduh. Yang telang wandan ora, Bu. Awas. Dendam. Sok. Cimplong pak, cimplong ter, cimplong rasak. Siji-siji yang jalan. Kabeh prajurit-prajurit wahanten perlu ngruruk Sesarip Hidayat. Prajurit aja ketambuhan isun Prabu Sosroan.
kembang suke pangramaneng Siti Siti Bantar Kampeputra kebak dening elu nawar sedang ngira pasang elu ingkang nempuk karang watu sela yen keparas pagrem pagrem irang lara angen-angen ting sumembyan separo kegawa Duh Gusti Kang Maha Suci supados asih ning gerem-gerem suarane rota den nawar kaya krungu makanya beli bapak yang adiba bos kubur dewek serang mantune Bapak Misda Dewi Bapak Dwi Bos Kolektor Padewana Cirudiana Dewi Fraksi PDIP Dewi Masa hola saking Cipinang Bapak Yuli Wongsi Gagang aja lali Ayah Deno Bonde denoke keding Adoni Sindi tembangi Siriwanci mabak jadiri Ketulis kegebak janji Adati tiga banengge Anyeng arjo minakane bos pasir dewi Papa Dwi bos kolektor dewi Mantune Papa Misda sekarang dibelandakan ditembangi Ayah Denok Mas Gatot Adoni Mimi Aurel kan ditembangi Ayah Arjo Bos Pasir Dewi Mame Pipi Wong Jemaras Kidul Bapak
bapak adiba pos kubur dewe pos escape sing duwe beras putih eling-eling mangka eling bapak pipi wong Samaras Kidul mame pipi matur kesuwun mame pipi wong Samaras Kidul bapak adiba pos kubur dewe aja lali pamador swadi gede sareng Tawi wong tuku pontang Kang Tawi sing rekotan Wiramandala dewe masakur pos kacangan kang ditembangi Bapak Dwi pos lektor dewe Bapak Dwi kang ditembangi aja lali masalah wasi eling-eling mangka eling kalau cilik masa pagedang sumedot perasane ngati sumedot mah rasane ngati kacang asin asin soten diuyangan asin soten diuyangan kacang asin soten diuyangan asin soten diuyangan mame pipi matur kesuwun esuk nakir sore nakir sing ditangkir godong plaza esuk mikir sore mikir kang dipikir biru masa mame pipi minangka wong Samaras Kidul bapak adiba pas kubur dewe kang mirangan jagat hawangung sapa makhluk iwal kejabaku kang jejuluk sanggaulung jenengan aku sesampune ngaturaken matur kesuwun dihormati Ayeng Arjo pas pasir matur kesuwun sanggalung ambau raksa ananing alas kuah kahanten wendon takraning taun aku manggon
ananing alas gua kahanten Seseput Jemara Senor Bapak Panitia Bapak Dwi Bos Lektor Dewe ananging bawa rasa ning waktu-waktu kieu adlenge panggonan aku ora kaya biasane ning dina nganti bawa rasa sangar nganti dumadakan prianggak wawak pada gatel iki Masa kol ngaturaken matur kesuwun minangkane saking cipina yawang gegodongan samya reges rekutut nganti pilar dening uning tuli apa kang bakal dumadi ning waktu kieu niki bawa rasa tini aku kumrestek blenak tak rasakan Mama bumi tamar Mama bumi induk kaca nangis awasti Mama bumi tamar Mama bumi panguragan induk maka ngormati dalan-dalan tak rongok kenaning aku bangsa ning guriang bangsa ning cis sambate kaya grantang adulara kelawan pati ya kabe bangsa cis yen masyana tapak wayang-wayangnya aku sanggalung aja watir raja melang sambat-sambat kayak gerantang adulara kelawan panti lara sewu gadis sawitsi tekang kapan bae waktune yen bener-bener panggonan aku anak kamu musik ning waktu kieu ya sang geluwung ora bakal meneng kelawan meneng pengen weruh dedeg pengadege manusia mau pira kandel kurite siraya wani musik ketelangane aku Mama bumi tamar Mama bumi panguragan induk dewe matur yen nyawang ananing penawat kidul nganti peteng dedet halimunan iki wah paingan tan paingan iki ana wujuding jalma luwi jalmaning manusia kesatria wujuding ora samar ora pangling sareng aya Dimas ade di sing mirengaken ya kesatria kian
rupane kang wani ngusik ketenangane aku sang galunggung iki. Ya kesatria yen bener-bener sira mumpuni wani ku malancang ning waktu kiyen aku pengen weruh bakal teka mati sing kaduan sira. Mantan majikan sesampune matur kesuwun, mantan majikan pemuda Kertayasa sareng adedi sing lengkong dewe. Adedi saking lengkong kulon dewek, adedi saking lengkong dewek adedi sareng Mas Cahol minangka sing mirengaken Mas Cahol dewek saking Cipinang sareng aya Dimas Mame Pipiye gede. Boleh sabab kawan geleng bari ketuhun mantan majikan pemuda Kertayasa dewek sareng bapak adi babos bubura gede ayang arjo bos kasih raja dalis lawasti miming Aurel sareng mantune bapak Misna sing ana ning Belanda sing mirengaken. Sawisih ninggalaken talang gantungan dilawani nucruk galur nambang rawat jangkung Manilo setapak demi setapak kian santang artine ninggalaken ayunan pan ibu Subang Karanjang. Asam nampa tanggung likwat bae nang jalukan sengaja pamit kondur kelawan adepan ramah lan uga restuning ibu Subang Karanjang. Sengaja isun kian santang dilawani mipir angkasa buana raya ya iwal pengen nuju ananing wahanten tepate wahanten sing dadi tujuaning isun kian santang sareng adedi saking lengkong dewek sing ngormati nangapa isun kian santang kedulen-dulen pengen nuju ananing wahanten ya ihwal pengen menghadap kelawan sing dadi kadang tua ya ihwal Raka Surosowan mengingat isun kian santang artine putrane Kanjeng Ibu Kentring Manik Mayang Sunda